Aku kan setia satu yo yo nanti saiki ono yang ono yo ndok ta dalam ngelekke kanggo mantene apapun yang terjadi orang tuamu harus kamu doakan, orang tuamu harus kamu berbakti kepadanya. Tenan ya ndok ya wong tuwa kuwi tresnani anak ngalahke segalane, trimo luwe, trimo ngelak kanggo anake. Contone mbake iki, mbake karo buke kuwi. Entuk jatah sop sepiring kuwi eling anake didulangke anake. lah iya Anake pisan mboke ping 3, anake pisan mboke ping 3. anu dek Mboke daginge anake kule ora apa-apa sing penting eling anake ya. aduh Lestari yo ta ora nek sing ngudokke menungso urip iki kudu sugih. iya Sing penting menungso urip dadi wong sing migunani tumrap wong liya. ya Aja sugih nemen ning ya aja melarat. Mergo apa? Sugih itu adalah hibah dari Allah. Mulai nek sing ngomong bekerja keras untuk menjadi sukses ngapusi. lo kok ngono Itu teori gombalmu ki ya. Kenapa dari 1000 orang yang bekerja keras sing sukses mung 5? Berarti wong 5 ki mung bejo. oh Jadi paham ya. tapi Lah iki yoga-yoga direwangi awan bengi mbut gawe gablek apa kuwi. Iya ta? awakmu gablek apa Sapa? awakmu Loh. Ngene sik balik neh. Yen aku ini mesti mbok wangsuli. Mula wong urip nang alam donya iki enek wong sing seneng, enek sing gedhing. ya Nek sing seneng ora dadi masalah, nek sing gedhing. heeh Kaya aku dielek-elek tanggoku. heeh Ora nek kojak kae iso sugih. Saya belajar untuk tidak marah, saya berpegang teguh jan motan kena kenira. Manusia tidak bisa diprediksi. Akhirnya tak parani Pak jenengan ngelek-elek aku rasa sugih mang tunggu 3 tahun. Jenengan ngerti sapa sejatine aku. sugih Saya dengan keyakinan saya bahwa saya pasti bisa. Setahun, 2 tahun, 3 tahun tak buktekke pancen bener ngomongin tonggo. alhamdulillah sugih ta Ora ndek apa-apa. Sing penting kan buktekke. tak kira ki yo tunggu 3 tahun berikutnya alhamdulillah aku sugih iso tuku apa-apa hai Aku gelem sugih nek ora mati. Sugih ya mati ya. Sepira mas Sak jempol lho. Mukianto berkahing witi tan selipan
Ora payu MC yo banter dadune ngayal. Nggih. Ngangkat Mlampah ya. Cangkemen era seri. Lho aku ki ngetes kanca-kanca berarti kanca-kanca ki gak luwe ngono lho. Ora belmu ki tetelan rak pas. Sing nyantol nang cangkemmu Lho, ya. sing mari penak ki iki lho Mas. Ana sensasine ngono lho. Nek pas mangan maksudnya. Gerigi. Sik. Iki bojone pelok. Waduh, iki lho, iki. Ayune anakku wedok, adikku wedok. Tak pewe lok. Hei, Kowe Darmini ya. anu tukar tambah. Apik lho Darmini kae. Jebobok. Tapi Jangan gumun. Bojone pelok bareng nganggo kerudung ya ayu. Masya Allah, solekah. Solehah. Kowe melu kerudungan to, Lok? Solehot. Mugi antuk berkahe wiji. Hatiku rumangsa lega dene katon catur netra lan kanthi rasa tresna hamung tansah dadi linduran sukma mesem wong manis aja wis breh dadi usata lara uyung nyedak lungguhmu aja ragu-ragu prasasat ketiban haru ya Jan Verosa Mas Lili dan luar biasa Lumayan, Pak. Saiki wis kadung dadi Verosa pun sengkoyong audio SKD
iku rumangsa lega dening katon catur netra lan kanthi rasa tresna hamung tansah dadi linduran wis brih dadi usata lara uyang nyedak alunggumu aja ragu-ragu prasasat ketiban Mbak pun telah sih, saiki wis kepada dadi matur sembah nuwun Mas Gojak wedalipun katur. Monggo katuran pinarak wonten. Verosa sesarengan Verosa musik Esok awan neng mum wis ora krasa
esuk awan neng omah wis ora krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang mubang midarang nggonku goleki ora krasa esuk awan nganti Suwun Bapak nggih matur sembah nuwun.